Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Awis. Selamat pagi pemirsa. Kali ini Mbak Isma mau antar Dek Ferry sekolah dulu dan arep neng pasar golek beras. Berasnya habis sampai apa belanja. Mbak apa pemirsa ki karek duwe sambel duwe panggang. Di sambel yo kena pemirsa. Tapi penggolek bapak Pak. Katanya ayo berangkat sekolah dulu. Oke. Tasnya ndi? Ayo. Ayo. Alo sing mbok lho. Sekolah kok ora matur sapa. Ayo tasnya udah dicangklong. Banyune cek ora. Ayo. Berangkat dhisik pemirsa. Nanti kita lanjut lagi. Yo. Sangun. Guys, arep neng pasar. Mbah kopot piro, Mbah? Kopot ki lho. Lan senengane ngoseng iki. Mbek apa yo? Bunga api apa? Mbak tempe mbak? Iya. Kilo kayak telu. Piro? Telu ini. Piro mbak? Sing iki lho. Ambek iki kopot. Piro mbak? 5.000. Kobot. Walaki enek apa iki jenenge enekan? Lan lodah enak. Sesuk-sesuk. Wis ya, Mbak. Mak, kok tuku kangkung, Mak? Aku tak tuku beras dhisik ya, Mak. Arep golek beras dulu. Berasnya entek. Bu tumbas beras. Pinten kilo ya? Kalih kilo. Kalih telur. Kayak seprapat. Mbak Jah. Iya. Apa beras? Beras, Mbak. Ya. Beras entek. Kalih kerupuk pesta, Bu. Di depan ya. Di depan. Iki sak piro, Mbak? Seprapat ya? Karena telur. Iya, telurnya seprapat. Lagi. Sampun. Langsung ya. Iya. 6 beras, 6.000 kerupuk, 7.000 telur. Kalau songo 39. Oke. 39. Pun nggih, Bu. Nggih, Sun. Wis tuku endop. Wis tuku kerupuk, wis tuku beras. Soalnya pengen golek ning gone Mbak Marta urung buka nek yamene, guys. Dadi goleke ning pasar dulu. Apa ya pengen ngoseng kangkung. Jambah. Kurang gede, Mak. Piroi, Mak? Piroi ngono. Ya nek tewel piring. Aku siji ae, Mak. Ambek apa yo? Ya apa? Bunge piro? Bunge 5.000 santen. Kayak 4.000.
Ibu. Mbek kangkung siji, Mak. Kresek, Mak. Piro dadi, Mak? Nukoni. Timone piro, Mak? Tak terancame ya, Mak ya. Bukan satu. Tak syuting gak apa-apa ya, Mak, ayo. Jadi piro, Mak? Itu aku yo melok anu kok yo. Nggih. Melok keceran. Pinten? Iki ne 1.500. Bapak. Lu setengah. Wis, Mak, susuke pek ae gak apa-apa. Oke. Wis ya, Mak. Rame guys, pasar iki cek nek cek rame lho, bakal pitik piring. Jadi maknya ngas dodongane ning gone. Wis, tukune mok simpel. Sing penting beras, guys. Wis engko tak delokno ning gone omah ae ya pemirsa. Emang Mbak Isma gak menjeru ya, soalnya sing dituju emang toko beras. Kalau Mbak Marta ijek tutup. Ape tuku ki bukake awan, sedangkan berasnya wis entek tenanan, dadi tuku 2 kilo dhisik. Engko nek awan buka beli di Mbak Marta ya 5 kilo nek Mbak Marta. Oke, Mbak Isma mau pulang dulu, nanti kita lanjut di rumah. Iki belanjaannya dari pasar pemirsa. Sudah tak keluarno dari tas. Enek 3 kantong plastik ambek kangkung, guys. Iki beli beras, jadi lauk, sayur, terus beras ki apa makanan pokok. Beras, telur, kerupuk, sayuran, enek kangkung, enek bung, enek timun, enek apa ki jenenge kobot, enek tempe. Ini ki belanjanane Mbak Isma pemirsa, ki kanggo pirang-pirang dino. 3 dinoan wis rasa blonjo pokoke. Iki lama Mbak Isma gak blonjo, wis wingi-wingi kae cara mono entek ya blonjone trimo tuku lombok, brambang, bawang kuwi pun ning gone Mak Kartini, gak sampai tahu teko pasar, jarang ning pasar soalnya Dik Peri ki wis ora sekolah ning gone apa Bali desa kono, dadi saiki ganti nggon blonjone ning gone Mak Kartini nek trimo tuku lombok, brambang, bawang ngono kuwi. Nek matan yo Mbak Jah ki tapi awan pemirsa. Nek Mak Kartini kan pagi sekali wis ana ning gone kono ngarep sekolahan. Oke. Tak dudono, tak bukakno pemirsa. Pulang pemirsa. Alhamdulillah ki mau yo tuku beras, nek gak tuku beras Mbak Isma yo gak blonjone pasar pemirsa. Paling blonjone ning ngene Mak Kartini. Tapi karena berasnya entek, tuku ning pasar. Aku tuku saithik kena apa? Soalnya aku Mbak Marta bukake awan, jadi beli ning Mbak Marta awan. Tuku sithik sing mangan hari ini. Ki mau apa belanjane ning gone Mak Ngah, masakno ya pemirsa. Mak Ngah ki rondo urip dhewe. Maksudnya anake ki yo mbuh ndi mergawe ndi. Urip dhewe. Tuku kangkung. Ki mau peke ki cuma 8.500, susuk 1.500 wis gak usah. Lumayan 10.000 pemirsa, 10.000 untuk kangkung, untuk timun, ini lalap apa di jenenge di rancam ini, terus untuk bumbu
murah. Biasanya 5.000 telur. Iki mau 4.000 4,5. Aku tak tukokno santen kara sing dudukan iki bisa. Soalnya duwe panggang nek didelok. Ini kayak kulkas iso. Kangkungnya yang murah ning kene iki 1.500. Janjane. Terus ki mau tuku ning Sriami. Ini cukup berambang barangnya masih ya pemirsa. Jadi sayuran tok soalnya sayuran yang kulkasnya pas entek. Nek lawoe cek duwe panggang, cek duwe tahu dari Mbak Widi kae. Iki tuku opot ki 2.500 nek ning kene seneng tak oseng-oseng. Tadi yo seneng tempe 5.000. Ini pirang-pirang dino sesuk wis belanja. Terus mau nenggone riko. Terus beras, kerupuk, mbek telur. Nek pengen digoreng-goreng dilakukan kuwi. Kerupuk iki ki enak. Nggih, tempe lah kowe, tempe tahu. Yo. Wis kuwi gerenek piro? 50 pemirsa. Duwike. Gerenek ajine yo 50 ya sak emplungan nek beras entek. Sementing beras mangan nek masalah lawak iso ambek sambel-sambel yo nek digoleki pemirsa. Nek beras entek kuwi bingung. Pilek kudu beras ae esuk. Aku ki jarang ning pasar, ket peri kelas 1 iki. Nek TK ndik kae sering belanja ning pasar, marai sekolahe sisa ning pasar ngono ya bisa. Aku nek belanja saiki sak petukku, cara petuk baca ya belanja baca, petuk mak Kartini ya belanja mak Kartini. Nek saiki sekolahe mulon parake ngono lho. Dadi ora sering-sering ning pasar mbek semati. Tapi kene penak ada pasar dadi apa-apa ki cedak. Tidak pasar enake pemirsa. Lah kowe nek Randu pasare adoh ning Mulung kono. Dadi mau blonjo yo ngene bakul ideran neyeng kuwi nggo tombong kuwi pun awan jam 11 lagi teko lak ora mangan. Dadi ning ngono ki nek ngomongane ning warungan ngono kuwi koyo ijo ngono kuwi. Tapi ning kidul kono pemirsa nek makan yo ramban-ramban. Bayane apa nek wong wedok yo iki blonjo. Masak, mangan, resik-resik. Wis dadi pekerjaane ibu rumah tangga ya pemirsa. Pokoknya aja mliyur-mliyur, aja bosen-bosen. Bayane wis ngene iki yo. Aku ki suwe gak mangan kangkung kok kudu pandio sing sithik ngono ku lho. Enak. Kangkung, tempe apa lah wae nek gak tempe. Aku ki jarang tuku endhog. Peri nek gak njaluk endhog yo gak gelem kok endhog. Peri ki endhog ora patek seneng kan koyo aku ngono. Tempe engko goreng anget-anget ngono kuwi. Tempe ngono-ngono enak nek bengi iki nek pengen nyeplok lho. Rasane mie goreng mie wis entek banget. Nek bengi kene pangan, nek bengi goreng tahu. Akhirnya gak doyan dadak tahu gorengan ki lho, yo seneng anget-anget ngono dipangan tek akeh bar. 4-5 goreng sadah. Omone Mbak Widi. Wis engko tak peteti terus didekek ning ngene kulkas. Lah mau apa tuku telu nggopo wong wis mati dhewe yo. Timun mularat sambil mentah ngono lho bisa dikek jeruk. Lalape timun wis seger tenan. Aku ki seneng ngono kuwi. Pokoke anggere sore iki nyambel mentah dikek jeruk. Sambel terasi tapi korek jenenge. Dikek jeruk terus apa kulupe dong telo, podong minyak terus lalape timun jus. Rebung ku dikelola dek. Arek iki ku Mbak Isma bingung. Hari ini kok masak apa urung masak iki masak. Mulai urung masak nasi. Paling ape ngoseng kangkung sik lho saiki. Iki sesuk kena ngoseng kokot. Oh, iki pirang-pirang dina iki.
Ya sama saiki kangkung, obet sesuk. Iki bar sesuk 3 dino. Timun terancam 4 dino. Terus mau nyambi panggang 5 dino. Ya, 5 dino serasa blonjo. Soalnya mau aku mbek Dik Peri dadi nek masak mbek Isma saidik. Aku ini nek petuku ning kene iki nek esuk ki ya sego pecel kuwi mbek soto. Kuwi mau tuku ki yang tak ngetik iki pemirsa. Nek masak kan iki sedina wis kadang kan awang-awangan metu nek kadung ngondol-ondol ning omah iki lha nek kudu males kan wis enek ngono lho sampe sore. Ya wis kemana beras iki nek ning kene sak kilone ki 13 ribu nek pasar. Nek ngene kok mata 12. Terus pupuke iki 6.000. Telure 7.000. Wis akeh tak toto nang kulkas. Jonjonane kok murah meriah gitu. Tak duit 50 pokoknya. Marahnya tuku beras piring. Oke, wis ngono ae pemirsa. Konten Mbak Isma kuman sepurane nek klera-klerune tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya wis muga donga-donga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Yo kene apa-apa pemirsa kabeh dikei sehat. Matur nuwun bolak-balik untuk pemirsaku kabeh, Mbak Deni Isma Ois yang selalu support kami nek semangat saran masukan wis ditonton terus. Kitane wis gak di-skip. Mbak Isma Mbak Deni iso mendoakan kalian yo. Nek iso ngasih apa-apa yo delok wis senenge Mbak Yanis, alhamdulillah iso bantu perekonomian Mbak Deni Isma. Matur nuwun yo. Bolak-balik Mbak matur syukur. Oke, wis Mbak Isma. Pamit dulu, udah masak pemirsa. Jika tidak Allah ketara hati wong apik aja sampai ngarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini biar